mergo anu kok lali mangan, keri mangan, mangane telat terus ora maem. Ini tadi no aku no belum makan seharian loh mas. Lho ngono kuwi kan aku yo ning rasaku kan yo malah bingung to. Aduh Dik Niken iki kok iso tampile iso totalitas maksimal poga. Lah kamu tadi nggak mengelekkan aku. Lah iki mengelekane basa endi ya, Rok? Kan biasanya kan Andedel kayuh gekono Ari sang Ramandaya Patyana yaksa gung cangkrama Namane wil katak sini jejagi jroning wareh Ong Badha kolam tanpa tuwa Mina-mina Jaladri Mila gugu saben ari wit ladyalah durung swanggon kulumaku saka kasatriyan glagah tinunu wis kepranggulana wanara kusika seta tegese kethek kulsi putih ora pangling pendhita kendali sadaya kundalini anoman kowe Bambang Aswatamaya pendirangan mripatmu kowe bajingan kelangan lacak sumedya laku marep nyang endi nututi sing dadi puron laronku ora ana kidang kang sarta menjangan kang lumewat ana dalan kene dudu bangsaning kewan lah sing dadi buron laronmu Kala Bendana kon rene. Patenane dina iki uga. Apa dosa kang sarta kaluputane Raden Kala Bendana. Dosane digendhong lupute diendhit wani mancasi sing dadi ature kakange. Ya kuwi Raden Brajadenta. Anggone duweni gegayuhan. Bakale duwe gegayuhan kepengin dadi ratu ana ing negara Pringgondani. Swatama sumrupa. Kowe ora usah melu celeng boloten kebo latengen. Kowe wong jaban rangkah iki urusane para keluarga agung, para Pandhawa kelawan keluarga agung ing Pringgondani kowe Kurawa wong jaban rangkah sumingkira yen isih ngeman karo nyawamu. Janji ora sumingkir tekan kinak babati barisanu bapo babar penapa wani karo aku entek wedine karo wanine bagus. Gedhemu cilik dur mundhak kopat kapita kowe buntute ula tapak angin kekejero kaya manuk branjangan cengkang kandeling kulitmu jumenggleng sudukanmu yen to pancen kowe pendhita sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji japa mantramu wateken aji japa mantramu tumpang sutebyat dadam lengsat iku kuroni kowe Hei Opa! Hei! What? Ah!
Buat yatyamu kowe pendhita elek. Biar kowe. Wes. Wah. Oh. Buat yatyamu derajat apa kowe? Lo edan. Hi. Lo ayah. Hey. Oh. Waduh mati aku. Oh. Hey, bayah. Wah, bayah. Oh. Tadiak jadi pengingon-ingon we. Weh. Ah, oh. Ah. Bayah. Oh. Oh. Ah. Wah. Hot, hit, hot, hit, ah, why, hiya, ho, ho, wah, hey, wah, menteles kowe. Ya. Ketek opo iki jane? Ah! Po. Hei, hei, ah! Oh! What the? Oh! Ya. Hus! Ah! E-O-I! E! Ot-A-Hi! Et! Wey! Wey! Hey! Hey! Ya! Hey! Yo! Hey! Hey! Ya! Hey! Ya! Hey! Ah! Ya! Ya! Ah! Hey! Ah! Oh! Cakep bekok kowe cobanen. Wet akut. Wah! Siji loro telu ambruk. Ket bentuske. Hantem junjung oi awas bahaya oi salin musuh yo a o yo a o a yo kat
wo, hi, ho, he, hot, way, tas, hit, ayah. Ayo, oh. Opo godo ilang nyawamu kowe. Iya, iya. Iya, iya. Hot, he, oh ha, he, oh ah. Seminggat kowe. Ho, ha. Hit. Let it out. Oh, pediang kowe. Iya. Angel menceklane cek gampang nyekel sinden, Pak. Hot ha hi wes it ah wah trolong tumbak iki bongkot cocotmu kowe hit ah ayah ah wah ho as hop Renanggana sontan endok den palangip datan aku satriya digdaya barang mati tak wujuti satyaku jroning ati yen mati bali wang aku awit sun labuh bangsa hanjrah arum asma reki alam dadi saksi sen prawira woi pat hi pa bos mundur kowe. Ora mundur yen durung dadi gotongan. Ya, bagus sumbarmu kowe. Wani ndilat wis abang ngemut wis gligien kowe. Pat.
Lho. Nah, os. Ah, et. Nah. At. Pa. Wato. Et. Wah. Lho. Wayo. A. Et. Wah. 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 Et. Wah. Lho. Was. Atuh. Et. At. Lho. Wah. Wah. Ut. At. Wah. Et. Wah. Ah. Wait. Whoa. What? Wait, I think. Ah! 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 Ya! Get! Ah! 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 Wah! Ut! At! Wah! E-o-a! Weyo! E-e! Wah! Wah! Ah! Ah! Loh, wedian. Ah. Sumangka hanggrus rusum barlindu bumi gunjing kumaluduk kuntur ketuk wut ladalah dudu karepe dewi tinggal ganggang colong mlayu Anoman lan Antasena. Atut kaca mundur lehmu dadi ratu mudhuna saka dampar keprabon negara Pringgondani. Pringgondani ratune Brajadenta dudu Gatotkaca. Anoman lan Antasena ora wani ngadepi Brajadenta. Ya, ta ya. Nggih, Brajadenta. Aja cilik atimu ya, nggih. Pamanmu Sengkuni sing ana mburimu kulup. Tak dombani saka mburi patenana Gatotkaca Pandhawane, nggih. Ya.
manganjur langkuning angin gugur agraning arega gugur agraning arega guru-gur nita kagiri kiri ing kala bendana mlayu-mlayu gawe kaget ana apa wala Kakang Brajamusti katiwasan yo Kang Kakang Brajadenta ora karenan penggalihe babakan Gatotkaca arep pinilih dadi ratu. Malah saiki Kakang Brajadenta bakal mirang kampuh jingga gajah gelar bondan kang tanpa payung, ya jagat ya dewa ya Bathara. Kamangka Kakang Brajadenta biyen wis nyarujuki kalamun Gatotkaca kang dadi ratu. Sajake Kakang Brajadenta milik Hanggendong lali. Kala bendana piye Kang? Aku tak sowan ning pringgondane luwih dhisik. Perkara iki bakal tak aturke Kakang Mbok Arimbi. Ya, sik ati-ati yo Kang. Sangsaya dalu araras abyor kang lintang kumedhat Tisti sunyo tengah wengi lumrang gandaning puspita karengyaning putyanira Sang Dwijawara ambrengeng lir swaraning madu brahanta manung sungsarining kembang wancine wus madya ratri dereng wonten ingkang cinarita amung Sang Hyang Candra ingkang jumedhul saking Arka arsa amadani jagat dupi tatasing kamantian diwasaning Sang Hyang Arka yekti wus wancine gara-gara mijil tirta kencana
Awas. Riris harta palawanu ting ranu Gersing karsani Tining gayun manis sing ringira Gusti rahing kamal mirah wonten candhaking lampah ing mangke datan kadhing madyaning wana parasara tengahing alas ana cahya manter sak sada lanang tuhu tejane calon ratu Pringgondani eri sang radyan Gatotkaca ing mangke nembe nindakaken yoga brata lenggah ing sela Sumayana sak andhaping mandira ingkang ageng nering cipta harsa meminta kanugrahan dhumateng purbaning kang kawasa datan muka pangaribawa sumundul ngantos kayangan Suralaya mangkono praptaning Hyang Narada mrebeki kang lagya hanedeng yoga brata koncing langit kelap-kelap katon lerek gencanging alis ora sang maweh gandrung sabarang kadulu wukir moyak mayik ing mragenjong Pak tong buk bolong ngali codhe ngetani lini hayo kagiat arasa kita Gatotkaca benulun yang hanjogarake anggon kita mangun brata kejawi saking menika duh Pukulun wonten wigatos ingkang pundi dene paduka Pukulun Bathara Narada hanggigah anggen kula semedi maladi hening kawruhanana Gatotkaca marmane ulun hanjogarake anggon kita semedi
Krana ing dina samengko kayangan Suralaya lagi kapandhuk ing gara-gara. Bareng ulun teliti sumbring gara-gara disebabake rong perkara. Angka siji pangaribawane Pandhita Buta kang sakmengko lagi tapa brata mapan ana ngrepat kepanasan. Angka loro pangaribawane sira Kulub Gatotkaca. Apa kang dadi niatmu nganti hanindakake tapa brata kang kaya mengene, Nger? Eyang Bukulun, kula namung nyuwun pituduhing Gusti. Awit kula badhe kawisuda jumeneng ratu mapan ing Pringgondani. Menawi Gusti angijabahi panyuwun kula, mestinipun kemawon Gusti badhe paring sarana anggenipun paring kanugrahan ingkang awujudipun ilmu babagan kaprajan. Alah. Sajake sing kok suwun babagan kawruh kaprajan iki ana gandeng cenenge kelawan Pandhita Buta kang nendheng tapa brata. Punapa saestu makaten Bukulun? Ya mara coba munggah kayangan. Babagan Pandhita kang nendheng tapa brata ana ing ngrepat kepanasan. Sunana babakan kawruh kaprajan sendika hangestaken dawuh Bukulun. Sikra kang pala tumingel Pandhita Akarya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang susuh angin ngendi nggone ing satriya bagus brengose sak kepel sisih sapa kekasihmu Kisanak Gatotkaca kang dadi jenengku. Bali takon sapa peparapmu Pandhita Yaksa? Peparapku Begawan Rambana. Aku Pandhita Kleyang kabur kanginan. Ana parigawe apa jeneng sira methuki marang aku Gatotkaca? Sumurupa panemban. Sak siliring bawang maneh Gatotkaca bakal kaju menengake dadi ratu mapan ana ing negara Pringgondani. Ngayomi kawula sak Pringgondani ora ketang sethithik. Ora ketang sethithik aku weneh ana ilmu babagan kawruh kaprajan. Tak nggo sangu anggonku dadi ratu. Kowe kok njaluk ilmu karo aku mung estu padha dawing para dewa. Yo, bakal tak wenehi nanging luwih dhisik tak teter apa sing dadi kadigdayanmu. Gatotkaca ora mundur sesangka. Bagus.
Bos. Hei. Lah ing kono apa wau adu tanding Begawan Rambono lumawan Dian Gatotkaca kocap Begawan Rambono badar wujud sekawit eyangira Raden Gatotkaca nenggih Prabu Tremboko ingkang wus abadan sukma. Kula putraning sun sira iku wis wanci pisah lan jeneng ing wang ing tinemunipun jebul Kanjeng Eyang Prabu Tremboko ingkang Hanjilma Pandhita Yaksa. Ngene ya kula pun eyang banget bombong krana sira pinilih dadi ratu ana pringgondani. Kabeh iki jumbuh kelawan idam-idamanku kulup. Kang wayah namung nyuwun pangestu dhateng Kanjeng Eyang. Keparenga Gatotkaca nyuwun kawruh kaprajan pinangka gegebengan kula Kanjeng Eyang. Ngene ya nggih. Wong dadi ratu kuwi kudu nindakake 12 bab. Angka 1 teguh kelawan agamane. Angka 2 nggatekake kebutuhane kawula kanthi sarana mbrasta papa lan cintrakaning kawula. Angka 3 cedhak lawan wong pinter, aja pekewuh hanggayuh wimbuing kawruh lan angudi marang indaking ilmi. Angka 4 ngajeni marang panemuning liyan sarta menggalih panemu mau kanthi sarana sarasean. Angka 5 ngayomana para kawula utamane para wanita. Awit wanita mau dudu barang dolanan ya nggih. Angka 6 nengenake kebutuhane bebrayan kanthi hambangun papan pangibadah. Mbangun papan pawiyatan, mbangun panti usada lan hambangun pasar kang sarta dalan ya nggih. Angka 7 ngedahana wicara lamis awit wicara lamis bisa netelake kawibawan. Angka 8 aja gampang nibakake pandhakwa kang tanpa bukti ingkang nyata. Angka 9 ora gampang mercaya. Ora gampang mercaya ujare kandha kang tanpa panaliti ya kulup. Angka 10 aja gampang nganak mas marang Narapraja lan para kawula sabab adaan nganak mas iku sok keladuk sembrono kepara wani nyatut asma Kinarya Gada. Angka 11
Angka 11 aja dak siya marang sapadha, hukum kelawan ganjar kudu lumaku padha. Angka 12 kulina ngunjara nafsu kang kurang prayoga, seneng tapa, demena prihatin, ngedoi marang watak Dursila ya nggih. Nuwun inggih Kanjeng Eyang, kula namung arsa bangun miturut Kang Sarta mangestukaken dawuhipun Kanjeng Eyang Prabu Trembuku. Gandeng pun Eyang wis marem, ketemu kelawan jeneng sira Gatotkaca. Uga wis anggethok tularke kawruhku marang sira. Enggal baliya ana pringgondani selak dianti-anti kelawan para pepunden. Pun Eyang nyuwun pamit iringen kanthi donga kang kandhas ing batinmu. Kanthi maca umul kitab kareben gangsar anggone pun Eyang ngadhep marang Gusti Ya Kulub. Ngestaken dawuh Kanjeng Eyang. Merahina semubang iwang aruna kadinetrane nganggo rapuk sabdaning kukila ringkane goro kaketara Kiritunganing kung lerawu sing pini banco Kantya ingkang winuwus madheg negara Pringgondani wis pepak angge nyarsa hangadani wisudan ratu. Ratune ratu utama patihe patih linuwe ing Gatotkaca kula wonten dawuh Kanjeng Eyang Prabu Mangsahpati dina iki nyuwuna pangestu karo ibumu Arimbi lan ramamu Werkudara lenggao dampar keprabon Pringgondani pun kaki kang bakal ngempiyake Kulub. Sakwuse Gatotkaca lenggah ana dampar keprabon Pringgondani dina iki pun kaki kang bakal netepake lan angepyakake rehne wis sawetara suwe Pringgondani kumplang pasewakane lah dina iki wis ana kang minangka dadi pepayunge para kawula dasih pemimpin bocah nom ya isih trah Pringgondani tak
tak tetepake ya dina iki Nalendra Pringgondani jejuluka Prabu Anom Gatotkaca. Biak biak biak. Wah, ngaturaken ketiwasan sakmenika Kakang Brajadenta merang kampuh jingga mbalela mboten nrimah menawi namung dados patih. Babara purun mangsul dhateng Pringgondani menawi Kakang Brajadenta ingkang dados ratu sinuwun. Nyata laruta sakehing gudha saguru kula yen atanamu tusa sang seri punika Kakang Mbok Arimbi kang amrepeki kula. Iya Brajadenta. Mulane aku methuki Brajadenta mapan ana alun-alun. Amarga selak ora kuat anggonku ngrungokake palapore Braja Musti. Apa bener kalamun Brajadenta ora narimakake yen to anakku Gatotkaca kang kaju menengake ratu? Lakare kaluhuran Kakang Mbok. Kula mboten nrimah menawi namung kadhapuk dados pepatih wonten negari Pringgondani. Brajadenta. Kok becik timen pikiranmu? Wingi-wingi kowe dawuh apa? Bareng iki wis wisudan lah kok dadak ana bapak anglayone jujul hanusuli. Kurang apa anggonku padha momong sedulure Brajadenta. Aku ngurmangsane sedulur metu wadon ora majipi tumrap kelungguhan Pringgondani. Mongko kowe biyen ya wis tak kongkon nyekel pemerintahan Roskeswargi Kakang Arimbu. Ning wangsulanmu jare kowe ora kuwagang dadi ratu. Malah saka penjalukmu dhewe supaya tetuka sing didapuk dadi ratu. Bareng kabeh wis sarujuk, kowe saiki malah mbalela mentahke rembug sing wis maton. Luwih-luwih Braja Musti palapore padha dimirengke para sepuh. Kaya ngapa sumrepeting panonku. Merga ngempet rasa isinku. Para sepuh sing ora ngerti sejarahe dikira aku jarah rayah pelungguhan Pringgondani Brajadenta. Kakang Mbok ora perlu izin. Pancen nyatane ya kaya ngono kuwi. Kowe wis sekuton karo Pandhawa ngrebut panguwasa Pringgondani saka tangane Brajadenta. Ya ngono apa ora? Mung merga kowe ngeboti anakmu dhewe nganti mentala nempuh dalan sing ora bener. Mula saka kuwi Mbak Yarimbi ora susah dadak nganggo tembung isin. Akon ora wae. Seladyan ayu rupamu ing atimu tetep butok batopat. Ayo.
Wah. Ah. Wah, Kakang Brajadenta gawe wirang gawe isin. Balela ning Pringgondani kuwi dudu watake satriya, Kang. Iya, Kakang Brajadenta. Kowe aja rusak, ajak-ajak kowe aja dosa sing ngupaya kanca, Kang. Brajalamatan lan Brajawikalpa buta goblok, buta kemalan buadokan kowe. Isamu mung micek karo gaglak. Ora iso mikir kanthi bening. Kowe kuwi ya kurbane para Pandhawa. Diapusi wong-wong Pandhawa ora nate krasa. Sing ngrusak Pringgondane iki malah pikir-pikir kowe, Kakang. Lati lan pakarti ora nyawiji, ucapmu karo batinmu geseh. Sing goblok dudu aku ya pekok iki kowe, Kang. Ora sah Kakang gunem sing tanpa guna, Gatotkaca. Lakon tak lokke sak dosane. Ora sah nyumbare anak angger Gatotkaca. Kadang Braja musuh Kadang Braja. Lakon tandangane bangsa telek. Ah. Le. Ah ah ah. Le. Yo. Yo. 야, 난 넘어. 야이! 에이! 야! 야! 와이야! 야! 에이! 에이! 와! 야! 봐라! Joseno piye? Genah gegeran kaya ngene kok. Kowe kok malah penak-penak ning kene lho. Sing perang kae sapa? Harimbi musuh Brajadenta. Arimbi kae apamu? Bojoku. Ayo to. Wong genah bojone direwang nyadus keringet adus getih lah kok kowe ora mbelani? Sebabe apa aku kudu mbelani Arimbi? Lho. Iki rebutan Kamukten Pringgondani. Kamukten Pringgondani ben diurusi wong-wong Pringgondani dhewe. Aku wegah melu-melu. Aku gelem milik karo Prabon Pringgondani Brajadenta Brajamusti. Sak sedulur-sedulur pites mudar wingi-wingi. Negara Pringgondani rasah taren karo Werkudara. Ben diurusi karo wong-wong Pringgondani dhewe. Lah nek bojomu cilik lara gedhe tumekaning pati, wong gelem urip kudu gelem mati. Mati kuwi wajib. Piye to ya? Angele. Guneman karo priyayi siji iki lho, Gong. Bojo e, Gong. Iya to. Nek aku bojo ya tak iman-iman aku. Bojo e kon gelut, bojo e kon merang. Aja to kon merang bojoku dilirik-kirik tak beleh. Ngono mansaku. Lah ben coba gedulanan iki. Kresna kakangku perkara Pringgondani aja dipradulke aku. Gatot Kandapandang, aku wegah melu-melu ngisin-ngisini rebutan warisan.
kantong bolong. Wonten dawuh. Jan-jane aku takon ngene iki mung kepengin ngerti sepira ta tulusing bebudene Ndaramu Werkudara. Ndaramu Werkudara isih gelem melu urusan Pringgondani apa ora? Nyatane ya Ndaramu Werkudara ora gelem cawe-cawe, ora gelem tumandang gawe babakan kamukten Pringgondani. Nek ngono Werkudarane ora gelem perang, saiki kresnane kudu gelem perang. Alah diapur. Lagi merintah. Ndara Kresna iki pangkatmu apa? Ngisore malaikat ndure mudin aku iki. Pangkemmu nyangkemmu dapur ngongkon aku sik tak goleke jago. Ho! Ho! Asyik. Jebul dadi ratu iki penak ya. Mung kari lungguh karo perintah saiki kowe tak takoni. Gatotkaca kuwi dadi ratu, kuwi ratune bangsa apa ratune kulawarga? Liripun kados pundi lho. Kabeh iki nggur ngenteni tandang kridamu. Sing iso ngarampungi perkara iki ya nggur kowe. Lah wong kowe ngerti kahanan kaya ngene kok mung meneng bae. Ibumu wae nganti perang gegempuran Gatotkaca elinga. Sing paring kamukten negara Pringgondani kuwi ibumu. Bektenana ibumu. Bektenana ibumu. Bektenana ibumu. Aretaning satriya linuwe kang maradi mring kautaman ing Paman Brajadanta paduka ampun ngantos damelingsem menawi paduka milik palungguhan Pringgondani monggo sak mangke Pringgondani sawetahipun kula borongaken Paman Brajadanta ora sah macak melas kowe. Kabeh iki iso dumadi merga akal julike wong-wong Pandhawa kalebu bapakmu. Merga Pandhawa iki nglungguhi negara Ngamarta, Pandhawa ngrumangsani Ngamarta kuwi negara cilik. Bisane gedhe kudu diblengket karo Pringgondani. Jare Pandhawa kuwi wong utama. Ning jebule Pandhawa ki wong serakah dakah-dakah milik karo kamukten liyan. Kowe bocah wingi sore. Kowe bocah wingi sore durung iso apa-apa dikarbit dadi ratu mung merga saka Pandhawa pengen gedheke keprabone Ngamarta. Iya apa ora? Penak dimen leh mung ngucap ora watak pepunden Pandhawa edan marang kelungguhan. Kanjeng Rama golek kamukten dhewe direwangi babat alas. Paman Brajadanta. Kowe mblenjani janjimu biyen. Kowe ora pantes tak pepundi, pantes tak punjung nganggo kepelantangan biagus. Yeget siung pengapit pialiaran we. Oh. Panca boyo nanggih dian kekale peta ot kandeng yuti
samya magot pupo ayo satri yo sakti sampuhing madya loh tanpa baik kawijayan kanuragan kasantikan jopo mantra wus Kados pundi nggih? Paman Brajamusti, abot rasaning atiku paman aku perang mungsuh pamanku dhewe. Ngaten mawon nggih, nggih. Kula melu sabiyantu kula badhe mlebet wonten epek-epek panjenengan ingkang kiring. Mekaten paman inggih. Mangke kula aturi namaaken dhateng Kang Paman Brajadanta nanging wanti-wanti weling kula nggih, nggih. Menawi mangke wonten kahanan ingkang hangidapi-dapi ampun kaget Gatotkaca kudu menang. Oh. Wah. Ha. Ger Brajadanta, aku bapakmu Tremboko kang wis abadan sukmaya nggih Brajadanta. Kudune aku wis mesem guyu ana ing kaswargan sejati. Amarga wis nyekseni Gatotkaca kang wis jumeneng ratu. Ning bareng nyumurupi polahe Brajadanta kang kaya mangkono, tetela nyandet-nyandeti nggone pun Rama manjing swarga langgeng. Brajadanta, kowe lali karo ucapmu Brajadanta. Yen kowe tetep uga bakal mbalila kepengin dadi ratu, padha karo kowe nyengkake bapakmu iki mlebu haning neraka jahanam Brajadanta. En bideng maniri sang Gatotkaca kalian Raden Brajadanta. Nanging dupi midhanget swantenira Prabu Tremboko ingkang wis abadyan sukma.
kadya linalasan otot bebayune Raden Brajadanta rumangsa getun awit pangicuk-icuki Patih sing nguni. Dupilena risang Brajadanta tanggap sang Gatotkaca. Raden Gatotkaca ngetok karosan kang pungkasan den tempiling kang paman ngagem astanira ingkang kiring. Gugur sang Brajadanta manjing ana astanira sang Gatotkaca ingkang tengen. Ayo ho. Gatotkaca aja kaget rasanira paman sang Braja Musti paman Braja Danta wis tumaken palastra bakal manjing dadi siji ing aspanira kinarya aji Waduh paman, ora nyono ora nglegiwu. Pamanku Brajadanta Brajamusti tumekaning pati manjing ana epek-epekku kiwa kang sarta tengen. Ya paman, tak eling-eling welingi paman Brajadanta lan Brajamusti kasekten kang wujute aji Brajadanta Brajamusti iki dadi asrana memayu hayuning bawana. Njejekake lakuning adil kang sarta ngayomi kawula sapringgondani. Muga bisa anyembuh guyub lan rukuning para bebrayan ing pringgondani ya paman. Srampakia amanguntung guyub pilangoni rampa-rampa kapon sida sinenggaan mukiroko Srampakia amanguntung guyub pilangoni rampa-rampa kapon sida sinenggaan mukiroko Hey!
jebulipun ingkang ngubupi Kakang Brajadenta menika Sengkuni nggih. Sejarah menika sampun mbuktekaken wiwit Rama Prabu Trembuku riyin ingkang adamel pringgondani lan ngestina mumungsuhan menika nggih awit pakartine Patih Julik nenggih Patih Sengkuni nika nggih. Ngaturaken panuwun paman awit saking lelabuhanipun Paman Brajalamatan lan Paman Brajawikalpa paduka Paman Kersa dados pepatih wontening pringgondane ngamping-ngampingi putra kula pun Gatotkaca. Waduh, ampun kula nggih, ampun kula. Kula ngrumaosi taksih cubluk ing reh kawruh kaprajan mboten napa-napa Paman Brajalamatan. Sedaya kula wau saking niat kula kepengin ngurmati lan ngluhuraken pepunden trah Braja. Keparenga Paman Brajalamatan dados pepatih parangka mapan wonten ing negari Pringgondani. Kula paring tenger Patih Prabakesa.